Alhamdulillah ma shaghal huda wa haba wa ma takallama jidha fil hasha tara wa hina man za badrul ghisha alahu صبح في كفي وانتصاب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ya bunayya, law annallaha ta'ala lam yursil ha'ula'ir rusula al-kirama ma'arofan nasu halalan wa haraman. Ya bunaya, oh anak cilikku, saya pesene Luqman ring anake kena dicontoh ke Quran sing nyontokno pertama kali. Lau annallaha lamun sak temene Gusti Allah, upomone kok Gusti Allah lho. Nah, lam yursili korang ngutus sapa Allah. Orang utus haula irrusula ing mengkono-mengkono para utusan-utusan ya para nabi-nabi sing diutus al-kirama kang mulya-mulya jumlahe 144.000 nabi-nabi sing diutus Gusti Allah ngandani para menungso. Sing paling mulya-mulya jumlahe selawi sing sampean wajib apalnya. Upamane kok Gusti Allah gak utus para nabi-nabi, para utusan-utusane. Ma'arofa orang ngawruhi sapa annasu para menungso. Temen menungso gak ngawruhi halalan ing barang-barang kang halal. Wah haromanan barang-barang haram, gak ngerti barang halal, gak ngerti barang haram, ya malah wal-wal kedual, kodok kadal diuntal. Untung Gusti Allah ngutus para nabi-nabi, mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, sing nyeritani iki bener, iki salah, iki tepak, iki orang tepak. Wala khairan lan ora ngerti kebagusan-kebagusan. Wala syarran lan ora ngerti kaelekan-kaelekan, gak ngerti barang apik iku ndi, barang ala iku ndi. Barang halal iku ndi, lho barang haram iku ndi. Kabeh sing ngandani para nabi-nabi. Nabi sing paling sempurna karek Nabi Muhammad, kitabe sing asli, kitab Quran. Sak huruf e gak ana sing kehilangan. Niki kitabe nabi-nabi liya wis korat karit gak karu-karuan, ditambahi dikurangi. Sak geleme dhewe. Apa ana kitab nok Jawa? Apa ana Jawa ana nabi ana? Sapa ya kirangan? Wong Gusti Allah ngendika ngono iku. Di mana ada umat di situ Gusti Allah ngutus nabi ini. Wa im min ummatin khala fiha nadzir Qur'ane ngono ya. Nek ndi ana golongan mesti ana nabi sing ditugas. Nek Jawa lha ana golongan. Penduduk akeh nabine sapa kirangan. Wala nafian ora ngerti barang kang manfaati, wala dharon ora ngerti barang kang melarati. Ki manfaati yo iso ndadekno sama sugih nek swarga. Iki melarati yo iso ndadekno sampean mlebu neraka. Kabeh para nabi-nabi sing cerita-cerita. Adapun gak percaya nabi no Indonesia sing damel PKI ae sak kabeh cukul mana PKI
gambar-gambar wedok-wedok hati-hati lho. Buyar nek PKI, paham PKI, paham gak percaya swarga, gak percaya neraka. Gak percaya ganjaran, gak percaya dosa, gak percaya nabi-nabi arep PKI. Biyen maju nek Pulau Jawa saiki dibuyarno karo Pak Harto. Wala do, wala toyiban ora ngerti barang bagus, wala nakhobisan ora barang ala, ora ngerti barang ala. Iki apik cah, cara agama iki ala, gak kena dipraktekno. Kabeh para nabi-nabi sing nyeritakno. Wala khofu ora padha wedi sapa para menungso. Sapa nas ya. Ora wedi sapa nas rujuke para manusa nas yo ngarepe cah. Minallah marang Allah malah gak wedi Gusti Allah. Wong gak ana sing nyeritani. Wala min azabilan ora sangga siksane Allah. Yo gak ana sing wedi siksane Allah. Wong gak ana sing nyeritani umek gak karuan. Ulah critane gampangane. Wala tamau fi rahmati ora padha kepengin sapa menungso. Sapa nas ya menungso fi rahmati ing dalem kasih sayange Gusti Allah. Male menungso gak ana sing kepengin oleh kasih sayange Gusti Allah, nek oleh kasih sayange Gusti Allah selamat donyane selamat akhirate. Wala sawabi wasawabilan ganjarane Gusti Allah. Oleh ganjaran kanggo besok kekayaan ana ing akhirat. Sugih no akhirat mergo ganjarane pirang-pirang. Ganjaran diterangno para nabi, di antara ganjaran paling gede mondok kaya samene iki. Ya mondok sak jam ganjarane padha karo wiritan setahun. Nek mondok nurut sak pira dosane disepuro kabeh. Besok wong bocah sing gak mondok nangis kelongkonge ana alam kubur kapok ana. Ayo akeh wong ndi wong Gresik sing gak mondok sekolah ate bajak pacare limo buyar gak karu-karuan. Mbok nepakne getun lapo pian anakku gak tak pondokno. Kok anakku tak pondokno lakane tak gandori bokonge mlebu swarga getun banget. Kurang apa ta saiki pondok muridé kakean kaya ngene iki. Bangun bangun terus-terusan ayo. Atau ini kakasan ya, wetane aula kerja kuruyuk-kuruyuk bocah lanang sapa wirang-wirang nguruk cawe do gak ono blas ono cawe do gak ono ya gak apa-apa iku ibadah sampean ngrewangi mbangun pondok cek besok iso sugih no akhirate. Wasoro wasoro yatana zauna wasora dati para sapa menungso sapa nas ya menungso yo. Wala soran ora dadi sapa menungso iku yang tanah zauna iku podo pertentangan sapa para menungso mergo nabi-nabi sing nyeritani agama undang-undange menungso gak pertentangan kidalan swarga lho cah kidalan neraka iki haram lho iki halal iki tepak iki salah. Wala soryata wayah tasi malah gegeran sopo nas sopo menungso. Kok geger gak karu-karuan ayuh kono. Lah kaya apa gak ada undang-undangnya, undang-undang gawe. Sing gawe undang-undang beling-beling. Buyar kaya negara PKI. Lah gak percaya Gusti Allah, gak percaya ganjaran, gak bersyukur gawe undang-undang. Budu banget. Tadi sing konangan bodone wong fin saham PKI, konangan bodone konangan gua blok ini. Begitulah kasarane. Wayak tulan mateni ba'dum sapa setengah nas ba'dun ing setengah paten-patenan perang gak karu-karan lho ya wong emane kaya mengkene umur kok bacok-bacokan mati kok kebangetan ya perang sampai mati gak karu-karuan. Sing paling memalukan iku sapa yo? Irak, Iran padha islame. Padha percaya Gusti Allah pangerane lah kok paten-paten saya mati 20 juta lho cak. Irak, Iran sadaro, sadaro.
Wong kok pat perang podo Islami kok goblok setengah mati, gua rewong tolol ya. Nek mati podo Islami, paten-paten bisa neraka panggonane. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha. Quran itu. Wong sing paten-patenan podo Islami bisa mlebu neraka jahannam selama-lamanya. Wis gak usah teman-teman ngurusi partai. Partai podo karo NU lho. Golek pimpinan kene gak ikut-ikutan kene diundang gak moro. Mergo napa emane-emane aku moro rono paling gak sak minggu gak ngulang sampean. Wis dipilih sapa wae kene gak ikut-ikutan. Ngene yo sing dadi kepala saiki sing menang lho ternyata yaiku ganti sing pimpinan lawas. NU iku sing nata pondok sak Indonesia, nata masjid langgar sak Indonesia. Tapi kadang-kadang wis kena fitnah NU kok partai-partai sanggo NU glut sak kancane kok ngurusi partai-partai wis saya ngurusi pondok bae. Jika paten-patenan podo NU nih. Moyak tulu ba'duhum ba'dun. Lan mateni sapa setengah yang nas ba'dun yang setengah bila hayaen tanpa izin gak malu ndak punya malu paten-patenan. Wala khaufin lan ora wedi gak wedi nek mateni wong gak iso mlebu swarga asal podo Islame wala khaufin wala mubalatin lan ora merduli gak peduli apa mateni wong liwat saiki akeh nang ngene Jakarta liya apa lho perampokan ngerampok cah wis donyane dioyok dipateni pisan sak pirang-pirang sing ngene iku. Ono mana sing kenemenen mari dirampok dipateni. Lah kok dadakan sitok sek urip sitok mati dimot montore dibuak ring kali. Sing urip mati pisan kok mentalane. Saiki jare kecekel negara tak ulang yo rungokno. Wong ngono gak usah kare dihukum emane-mani mangingoni. Woi ditutuki ndase mek palu cek mati karo. Kok onone yo mau ngerampok. Wis dirampas duwike dipateni sing wedok sing lanang diseret pisan dibuak ring kali mati pisan kok tegane kok mentah wong ngono sik diingoni mbek negara ya DPR goblok DPR tak kandhani aku tau dadi DPR wong ngono kuwi gak usah karep dihukum bareng wis hukum mati tembak kupinge ki opo diingoni lho ngono kuwi lho cah padahal bocah sik nom-noman sak sampean-sampean ngene iki. Ya mergo gak dipondokno. Sekolahno motol kabeh malah dadi bajingan gak karon. Saiki pirang-pirang lho numpuk akeh karuan-karuan. Yo. Fatang koti bisa pamrihari katuru kot fatang koti mongko wis makna murid desa yo. Mongko wis makna asli ya Allah. Mongko ngalang-ngalangi. Patang kote mongko ngalang-ngalangi bisa papi dalika sebab mengkono-mengkono dicah yaktulu mau mateni mau ngerampok aturukot iku dimaknani ngono diwalik ya kena. Wayang kota mau mengalang-alangi sobat duhuma yo bisa bawa atur kot ing piro-piro dalan akibate dalan dialang-alangi ngerampok iku kaya sing metu nek japos tak waca mau cah wis wonge dipateni sing lanang diseret pisan diwedhum motor cegoro kali donyane dirampas kok mentalane kok tegone. Jare digodhak polisi kecekel. Jare ini, kowe nang gone Jawa Tengah wado perjalanan atusan kilo. Wis nang dipateni bae ngono-ngono ku, gak usah ngerepoti Indonesia kakean penduduk. Undak ngerepoti. Tapi sajane sing salah kabeh ya negara. Mergo apa? Lah sekolah diprayekno sampai 3 tahun kok.
Bocah-bocah keleleran gak karu-karuan, bocah wae nakal-nakale, bocah lasak sampean ngene ta cah, lanang-lanang. Nah sekolah prai sampe 2 tahun, sampe 3 tahun, ape la opo? Gak ugal-ugalan. Jan moko corona, nondi ta kok ana corona, corona didongani. Ya diobati, dijogo kesehatane kok enak pondok Sunan Derajat ngene lho sik gak ana prai. Mlebu terus sampe saiki. Ya dijogo, aja lali ayat kursi ini diwaca temenan, aja lali esok sore cek gak kena corona. Ngono be kok bingung. Iki percontohan ana negara, gak tau gelem rene iku apa. Winginane sing rene lho, toko menteri kelautan, datang apa ndelok garam samudra. Wondok kok iso gawe uyah toko banyu segara, dadakan ndelok uyah. Tak ada delok sampean sampean dengan Niki. Tak kau kan pidato gak gelem. Kementeri ini kelautan delok uyah pondok. Itulah ceritane gampangane. Wes terus no. Watata atol almanafe. Watata atol almanafe. Lansir no. Opo almanafe piro-piro kemanfaatan kemanfaatan. Nanek kapan gegeran? Kaya Irak, Iran, bacok-bacokan lho. Ya ekonomi korat karit manafik ya ekonomi. Murat marit gak karu-karuan. Nih ekonomi murat marit terus kaya apa? Lho. Esok-esok aku ketamunan nong Malaysia. Bingung nong Malaysia gara-gara eker-ekeran. Nah, esok-esok nong pondok. Tak takoni wong. Wayakifu halusona ikwati jarot wayakifu lan gagal ya gagal apa halusona ik halusona ikwati jarot usahane piro-piro pabrik-pabrik sonae pabrik ya wati jarang perdagangan-perdagangan gagal ya pabrike gagal perdagangane lah kaya apa wong gak rukun rakyate gak rukun masyarakate ono bae tambah kecekel ya memalukan lah ya kok nyerobotno pil koplo nang sampe juta-jutaan nyerobotno lho iku apa cah sing saiki jarene nang sampe gak karu-karuan akeh sing nyerobotno Aceh teko ndi teko Malaysia ayo Malaysia rungokno cangkemku teko ndi teko Pineng nyerobotno cah pilkoplo nang juta-jutaan nyerobotno macam-macam sing saiki nggarai sumbre gegere menungso mergo sedok setengah gendeng nek wong Jawa ngarani apa biyen niku candu sak piturute iku lha kok diserobotno teko Malaysia ring Aceh ngono jare Aceh Islam terbesar di dunia wis memalukan wis sampean kabeh tugase lho iki wis mulai akeh lho bocah Aceh mondok rene. Lho, kene mulai diperintahno gawe cabang pondok no Aceh barang. Ditoto wong Aceh, sampun kok iso nyerobotno. Lho, barang haram terbesar di dunia iku carane kaya apa? Sayang teko Malaysia. Kene ndi restoran sing ono Malaysia kok kebangetan. Waya isuna sulan urip sapa para menungsa? Urip sapa para menungsa kalu husi kaya pira-pira? Kowe binatang buas ngono becah maknane macam-macam kowe pira-pira binatang buas kewan kesit ya binatang buas bila syariaten tanpa bila syariaten walani dhamin tanpa undang-undang walani dhamiran ora den tata langkune menungso wis kaya wedhus kaya kethek wis gak ana undang-undange gak kena ditoto wis sak tepake dipangan setur kaya apa lha ngene iki pahame paham teko PKI ya rata-rata cah mergo gak percaya
Suwargo gak percaya neraka, gak percaya ganjaran, gak percaya dosa. Lu ini apa diurip nomane kok kebangetan yo. Ayo aku apa lo PKI wis aja ngurip nomane no Indonesia. Purino segoro kidul kan belo, kidul segoro. Tek. Ya bunaya oh anak cilikku, jare Lukman ngomong. Ha'ulai rasul utai mengkono-mengkono para utusaning Gusti Allah. Gusti Allah yang utus utusan-utusane sing jumlahe wis gak kena diitung saking akehe terakhir Nabi Muhammad. Nggo kitab Quran hadise dicatepi sakmono akehe lengkap kabeh. Mulai Kanjeng Nabi ngising sampai Kanjeng Nabi sembahyang kabeh ditulisi. Kaya apa carane Kanjeng Nabi ngising, Kanjeng Nabi cewok, Kanjeng Nabi wudu, Kanjeng Nabi lho. Ana ta ngono nang dicatete kabeh nang kitab lengkap kabeh hadise. Hum iku utawi ya rasul. Para utusan-utusane Gusti Allah sing ditugasno Gusti Allah ngandani para menungso cek iso mlebu swarga cek gak mlebu neraka. Iku alladzina wong akeh jauh kang teko sapa alladzina jauna ing kita min indila songo ngersane Allah bisyara iklan pira-pira undang-undang agama tatanan-tatanan agama ya kenek singgo tatanan agama digo medun ring alam donya diceritakno ring para menungsa iku arane rasul utusane Gusti Allah terakhir Nabi Muhammad wadiana tampiro piro agomo ros poro utusan gowo agomo Hindu agomo Kristen agomo Buddha tapi sayang agomo-agomo iku lho undang-undang kita pes gak karu-karuan aku sampal cah kene kancane ketua Hindu sak donya ayo kaya apa malah ten Inggris iku tambah tengen-tengen mbek aku ketuane Kristen sak donya aku no Inggris kono suwe biyen iku sampe dheweke bingung. Bingung mergo apa kok aneh ya Kanjeng Nabi kok iso hijrah. Kok aneh ya sampai ana Ka'bah iku ketua Hindu, ketua Kristen sak induk sak donya. Ya kaya apa? Wong kene diundang rono biyen. Dadakan barno kono nang Inggris kono ya. Lah kok aneh. Malah kabeh laporan aku tentang gendruwo. Nang Inggris itu kan omah kuno-kuno gak oleh dibongkar. Nek bangun dia nak ngone ngarepe ngiringane tapi gak ada bongkar omah kuno ini Indonesia entek demak entek belas resiki londo lah omah kuno kuno no Inggris akeh gendruwo ne sing ngomong Inggris lho bisa Mesir metal nama aku dijak rono yang Cina pare wong Inggris paling sugih jak ring omah e mergo ono gendruwo ne ono bae tambah kene rono nyuwuk gendruwo aneh-aneh kene mulai loh dicegat ah dicari India ayo India eling aku teko rono lo jari ini nak gone panggonane pedepokane ono gendruwo ni ono bae gendruwo iku kepercayaan lo cah sama nojo percaya malan setane di petugas Gusti Allah kangen gudo sama ini sama percaya iso dadi membeku membekune iso dadi gendruwo. Nah, pembekuan daripada setan. Wes, aja dijerok-jerok no mundak gare perkara. Terus e endi ta mau humul aliyana ja'u namin inda ja'u kang teko rasuna ing kita min indila song resana bisare. Wes ya. Bisare iklan pira-pira undang-undang agama. Wadianat ya. Ya lan piro-piro agomo-agomo al-ilahiyat kang teko pangeran ngono becaya jemane bangsa ndak ngrepoti agomo-agomo sing teko pangeran pangerane sampe ya Gusti Allah ilahun
Sapa sing nggawa undang-undang teko pentetong pangeran teko Gusti Allah yaiku para utusan-utusane Allah. Kanggo apa Gusti Allah kare ngutus para utusane? Lidayatina krana nyuduhno marang kita. Supaya kita cek ngerti carane mlebu swarga wa irsyadina. Padha wae maknane ya. Lan paring pituduh marang kita. Para utusan-utusane Allah paring pituduring para menungso dadi pira-pira kitab-kitab, kitab terakhir kitab Quran. Por hadis-hadis. Wa islahi akhwalina lan bagusi pira-pira kelakuan-kelakuan kita akhwal kelakuan be yo. Samene iso dadi wong sing kelakuane apik, tingkah polae apik lewat agomo. Aku sing nggo medhun ring alam donya para utusan-utusane Allah yaiku rasul. Sampun kudu percaya kabeh. Wa ma'rifati hukukina. Lan ngawruhi pira-pira tugas-tugas kita. Sampeyan dhe tugas nang alam donya iki lho, apa ibadah. Tugase sampean sing paling abot, sing rukun barek tangga kiwa tengene. Nek gak rukun tetep neraka panggonane. Wa wajibatin lan kewajiban-kewajiban kita. Nek kewajiban sampean bisa iku apa to, Cak? Ngulang agama. Tugas-tugas sampean iku apa? Ngulangi agama ring rakyat Indonesia. Ya kaya apa? Sa Indonesia iso sama ulangi kape ulangi agomo pucang sak mena kae pirang ewu iki bisa nek mulai noto yo madrasae TP kine langgare masjide ditoto kabeh fi ma'asyiratina ing dalam kumpulan-kumpulan kita kumpulan sing kene sing akeh kumpulan wis ana sing liwat Patayat, ana liwat Muslimat, ana liwat Aisyah, ana liwat Ansor. Liwat NU sing milih kepala iki. Lali wong NU iku nek sumbre NU teko pondok Wali Songo. Lah pondok Wali Songo karek sitok Sunan Derajat. NU gak pati ngakoni, mergo aku biyen melok Golkar. Ya wis jar wae sampe saiki. NU mek pondok Sunan Derajat gak patek ngakoni. Padahal pondok paling akeh santrine Sunan Derajat wajib NU. Mbok ganti kepala iki sik ngono apa gak ya? Untung kepalane ganti, to cocok ya. Mosok ketua NU sak Indonesia gak tau rene sama sekali. Biyen pirang tahun iku. Gak pantas ke sumber NU teko pondok-pondok. Pondok paling tua, pondok Sunan Derajat wis 650 tahun. Niki panggonane Sunan Derajat ngulang ngaji ya sampean tengok-tengok iki. Biyen Sunan Derajat ngulang ngaji nok kene iki. Nok kono langgare kene masjide. Omahe Sunan Derajat asli ya sing tak nggoni iku omahe Sunan Derajat asli. Lho, kaya apa? Oh gak dongeng wong kenyataan sejarah ya. Saya sik kumpul sak pesareane. Nok pesareane iku ya panggonane Mbok Nom. Mbok nomi Sunan Derajat nguri iki panggonane mbok tuwa. Mbok tuwane nok kene iki anake Mbah Mayang Madu, Mbah Madu mertuane Sunan Derajat. Sing nok kono ndo iku teko Majapahit biyen niku sakniku anake raja-raja teko Majapahit. Nok kono nggih omah nok kono sing anake kono nurunaken nuruno. Wah, pegawai negeri tapi biyen rata-rata PKI sing nang kono. Sing teko kene rata-rata dadi kiai-kiai ayo Madura, Pasuruan, Probolinggo mulai ndoleki sampean kabeh turun Sunan Derajat teko mbok tuwa. Oke kene iki, gak usah tak sedono jenenge. Nah, saiki dadi rame kaya ngene iki. Sak sekolahane malah nang tengah-tengahe madrasah, tengah-tengahe pondok pesareane. Di curug saya wajami amalina itu wajami amalina sekabehane kelakuan-kelakuan kita lina kuna supaya ono sopo kita
ya durung ya wa wajibatina fi ma'asyiratina ya durung ya ha wis ya wis yen aku nang supaya ana kita suada dadi pira-pira kang bejo fi dunia ana ing dalam donya kita wa akhiratina akhirat kita kabeh sampeyan ucap nerusno ajarane para utusane Allah piye bisane bangsa Indonesia iso selamat nok donyane selamat nok akhirate awas tugas sampean kabeh wisune mulai sak Indonesia sakmene akeh iki noto bangsa Indonesia wa qad ikhtaro teman-teman milih sapa Allah ha ulair rusul mengkono-mengkono para utusan Gusti Allah Ta'ala milih para utusan-utusan ditugasno ngandani para menungso supaya iso selamat donyone selamat akhirate. Wasofa padha maknane wahtaro wastofa lan milih sapa Allahum ing haulai rasul utusan-utusane Gusti Allah sing milih terakhir Kanjeng Nabi Muhammad ya nabi ya utusan wafat dolalan paring keutamaan sapa Allah hum ing rusul para utusane Gusti Allah nabi ini diparing dadi wong mulya alal khalqi ngalahno marang para menungso alal khalqi ngalahno marang para menungso wis menungso sapa bae ka ono sing mulyane kaya para utusane Gusti Allah Inggris, Prancis, Londo, Jepang, padha wae sik kalah mbek para utusane Gusti Allah anjemaina sekabehane. Wa li ajli annannas yu'minuna krana ara-arae para menungso sak temene para menungso. Ara-arae sak temene para menungso. Iku yuk minuna podo percaya marang nas para menungso gara-gara menungso percaya Gusti Allah percaya utusan yang Allah percaya swarga percaya neraka bi annaum sak temene ar-rusul bi annaum sak temene haulai rusul rujuk munggah ya bi annaum sak temene haulai rusul iku rusulullah pira-pira utusan yang Gusti Allah sama kudu percaya lho cah ring para nabi-nabi para utusan yang Gusti Allah mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad kudu percaya bukan cangkem tapi ati saman percaya itulah gampangane payuti unamu kemanut soponas hum ing rusulullah saman kudu manut apa ajarane kanjeng nabi utusane Gusti Allah ngandani sampean saman kudu percaya termasuk ngene iki penafsirane hadis-hadise kanjeng nabi wa yusaddiku nalang padha benerno sapa nas padha benerno nasum ing rasul saman kata kudu benerno ring dawuh-dawuhing para utusane Allah dadi Quran dadi hadis tapi nek hadis sek campuran omongane para sahabat nek Quran ndak asli dawuhing Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah percaya apa ne to ca fi aqwali min dalam pira-pira pengucape pira-pira dawuh-dawuhing rasul dawuh-dawuhe para utusane Allah sampean kudu percaya sing diarani hadis wa af'al lan kelakuan-kelakuane rasul. Hadis ono sing dawuhe Kanjeng Nabi ono sing kelakuane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi gak cerita liwat cangkem tapi nglakoni terus diceritakno para sahabat. Kanjeng Nabi biyen ngene nek mlaku, nek lungguh ngene, nek turu ngono. Saman kabeh kudu percaya ku nabi ku ditugasno untuk bagai contoh qad khassahumullah teman-teman khassahumullah paring khusus hum ing ambiya hu ing rasul ambiya adho wae hu ing rasul
Sapa Allah, Gusti Allah. Para utusan-utusane Gusti Allah diparingi khusus, Gusti Allah diparingi apa? Bil mukjizat, ikan mukjizat. Cara jawane gak ana cah mukjizat. Cara jawane mukjizat. Keanehan-keanehan sing diceritakno para nabi-nabi dari mukjizat. Nek para wali-wali karomah. Keramat. Nek nabi-nabi mukjizat al-azimah kang agung banget. Supaya wong-wong kafir-kafir cek percaya ring para nabi-nabi dikae mukjizat. Kaya Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Wayal a'malul lati waya utai mukjizat. Utai mukjizat al-a'malu biro-biro kelakuan, kelakuan. Kelakuannya para rasul, para utusan. Alati layak diru kang ora kuwasa, ora mampu ya ora kuwasa. Ora mampu ta ora kuwasa ala ya ing atase amal, ing atase kelakuan-kelakuan mau. Sopo ahadun wong suwiji? Siwahum sakliyane rasul ya ambiya padha wae. Ora rasul. Apa to sing diarani mukjizat? Kelakuan-kelakuannya para utusane Allah sing para menungso gak mampu untuk nirokno. Lagilah sing diarani mukjizat. Ka ihya il mauta kaya nguripno pira-pira wong mati, mati wong mati ditangani urip maneh ja. Sapa sing iso ngono iku? Lisayidina Isa maring Gusti kita Nabi Isa. Nabi Isa iku wis mati pirang-pirang puluh tahun diceluk tangi maneh. Urip maneh. Ono tak kok iso ngene gak Nabi Isa. Nabi sing ditugasno ngandani saiki dadi wong Kristen-Kristen iku supaya cek lho aja kene gawe salib. Salib kuwi nok ditaca wong Nabi Isa iku lho ditarik Gusti Allah kok ono salib bareng sing wangi salib iku sapa? Qur'ane ngomong ngono iku ama qatalu wa ma salabu. Qur'ane wong Kristen sampean gak mateni Nabi Isa lan sampean gak nyalip Nabi Isa. Qur'an weleh-weleh, gak percaya Qur'an murtad saknalika. Aku percaya ring kitab Taurat, percaya kitab Injil. Wong Kristen sampean kudu percaya Qur'an. Qur'an teko Gusti Allah kok aneh-aneh bae. Aku percaya Nabi Isa, percaya Nabi Musa, wong Kristen sampean kudu percaya Nabi Muhammad. Iku nabine Gusti Allah, gak percaya Nabi Muhammad goblok. Tolol ya arane. Ayo, sapa gak percaya kaya PKI. Kulah gampangane. Wan filakil bahri li sayyidina Musa. Wan filakil bahri sating segoro sat ya. Segoro so sat. Ngono maneh pisah ta gak penak. Li sayyidina Musa maring Gusti kita Nabi Musa. Iku Laut Merah. Laut Merah ombone sak puluh jor dawa. Antara Afrika karo Asia. Nabi Musa dikejar-kejar karo Fir'un. Segoro Laut Merah disambok sigar dadi dalan pirang-pirang. Nabi Isa sak bolone melayu nyabrang jaran ana numpak unta numpak apa nggotong gak karu-karuan. Warna bisa nyabrang renggone Asia, Fir'un-Fir'un nututi gak nok tengah segoro disambok maneh segoro Nabi Musa. Bek maneh mati kabeh ja Fir'un iku mati. Iki lho cerita saiki Fir'un saisek lho ja. Wis mati tulang anu niku saisek. Dibekokno akeh wong sing delok ring gone Afrika ring gone Asia kono ndi Afrika delok Fir'un. Fir'un iso nglancar delok Fir'un lho ngene kok sak ana wong sing gak percaya ring gone Kanjeng Nabi Muhammad penerusé Nabi Musa kok ndolek-ndolek ae di terusé wan shikokil komar nisfaini lan pecahing bulan nisfaini
dadi loro. Nisfaine separo dadi loro noe ta. Wong-wong kafir njaluk ring Nabi Muhammad, ayo nek awakmu ngaku nabi, aku percaya ta apa? Ayo bulan iki kok. Bulan dikon nyigar, disuding kan sigar dadi loro. Aneh nang ini. Lho ngono sik gak percaya wong kafir. Abu Jahal, Abu Lahab, kok aneh-aneh ae. Di Sayyidina Musa Muhammad dan kedua Gusti kita Nabi Muhammad. Hanya Nabi mukjizate lawang bulan iso pecah dadi loro. Iku mukjizate kanya Nabi. Shalawatullah utai rahmating Gusti Allah. Wassalamualam keselamataning Gusti Allah. Iku alaihi mugo-mugo ing atase Nabi Muhammad. Alaihi mugo-mugo ing atase Nabi Muhammad. Wa alaihim lan ing atase para menungso ngono kae ya. Ing atase para menungso ajmaina hale sekabehane. Duh, mukjizat-mukjizat kono iku kanggo supaya menungso cek percaya ring para nabi-nabi. Kok ono gak percaya dadi wong PKI. Aneh Indonesia, Indonesia. Kiyo pota sampean ge PKI wae yo, kare gak aku wong pinter nok dhuwur kono tingkatane menteri. Wis saiki sing go paham PKI. Digawe apa? Digawe apa? Wa waladhi jama'a Allah wa wa alladhi jama'a Allah lahu. Wahua utawi wis mukjizat ngono percaya gak repot-repot. Wahua te mukjizat iku alati kelakuan-kelakuan jamaah kang ngumpulno sapa Allah Ta'ala ngumpulno alati jamaah Allah lahu oh gak penak ya iya gadok ya diwaca gadok oh Nabi Muhammad ya wis apa lahu maring Nabi Muhammad. Ngumpul no itu yang salah ya ini ya jami'a mu'jizatir rusulina ya jami'a mu'jizatir yang sekabiannya mu'jizatir para utusan-utusan yang Allah mu'jizatir para utusan yang Allah kabeh diperutes Kanjeng Nabi tadi siji karean. Kau belau sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Wa zatala nambahi Allah alaihi ngatasé ar-rusul. Bukan kok para utusan tok, bahkan para dewa-dewa sing sekti mandra guna nang India. Kano artine kehebatane dibanding Kanjeng Nabi Muhammad. Contone apa ta Kanjeng Nabi iso hijrah. Kanjeng Nabi iso Isra. Kanjeng Nabi iso Mi'raj. Mi'raj iku cah munggahe Kanjeng Nabi mulai bumi sampai lapisan di atas segala-galanya langit. Tapi sing aneh Kanjeng Nabi teko Mekah renggone Baitul Maqdis salap wis teko. Namanya numpak apa cah? Gusti Allah sing nekakno. Iku keanehane Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Faya bunaya anakku jarine Luqman. Luqman pesen re anake manena. Inna ulai rasul sak temene mengkono-mengkono para utusan. Nak tak kandhani rungokno. Utusane Gusti Allah sing gak karo-karoan akeh mau hum iku utawi rasul. Khabar mutada hum iku utai rasul iku wasitotun dadi perantara
wasitotun nih ya, jadi perantara. Terus noga, gak usah tun. Wasitotu saat datina, jadi perantara kabejan kita. Jadi perantara kabejan kita, kita cek iso bejo ku lantaran para utusan-utusane Allah sing cerita-cerita maring kita. Bejo nek dicafit dunia ing dalam donyane. Nek ndo iso bejo kemanut maring tatanane para utusane Allah wal akhiran akhirat. Kaya ditontono Jawa iki, aja kaya nek Irak, Iran, Afghanistan aja. Wong Arab nirulah kaya nok Jawa. Anak turune Kanjeng Nabi sing asli melarikan diri. Moko kabeh dibantai mbek wong Arab. Peristiwa Karbala cah 81 lho dipateni kabeh anak turune Kanjeng Nabi. Sing mateni sapa wong Arab? Ga ono wong Jawa. Sampe karek sitok sing lho disingitno. Karo Sultan Muhammad lama-lama wis gedhe. Melarikan diri ring Pulau Jawa dadi wali songo. Iki kene sejarah lengkap sampean kudu apal lho sejarah iku ana kene silsilahe mulai dari Sunan Derajat sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Lho, malah Islam terbanyak di dunia malah nok Pulau Jawa. Ku anak turune Kanjeng sing asli ya wong Jawa iki. Bukti ini islami damai, gak islam perang ke Irak, Iran, damai. Nah kalau NO no Muhammadiyah, ya NO bagian rem Muhammadiyah, bagian gas, ngono begitu gampang, ada rem, ada gas. Sepeda motor gak ada gas, gak bisa melaku, gak ada rem, natap. No Jawa ada NO no Muhammadiyah. Saya mesti didumba gak karu-karuan, orang Jakarta, gak bisa ngaji loh yang ngeduiko. Ayo Muhammadiyah ceken lah, gak percaya sing ngedudumba sampean ngaku-ngaku tadi pilih gak iso ngaji, gak tau mondok, gak apal kulu aku sapal kabeh kok ngono tak selidiki kok kene intel ya kabeh bien lho mau ngone maco kok dadi intel dadi penasihate Pak Harto gini-gini itulah ceritane, gampangane. Wajib mongko wajib alaina yang atasi kita ba'da mahabbatillah sause seneng marang Allah wa ta'zimi lan ngegungaken marang Allah saman toto calo ati saman kudu seneng Gusti Allah seneng bukan cangkem lho tapi ati lho ati saman kudu seneng Gusti Allah kudu mulyakno Gusti Allah ditoto liwat tahlilan, nek tahlilan diberdegedek-gedek no la ilaha illallah sapi turute cek iso saman punya perasaan seneng Gusti Allah cek iso saman punya perasaan ngegungno Gusti Allah liwat tahlilan senajan tekwane saman gua berkate gede mergo mangane, ayo mergo jajane tapi ini iso pas tahlilan pusat no konsentrasi ke Gusti Allah ngarepe digedek-gedek no liwat la ilaha illallah api turuti anuhibba'inya itu seneng sopo kita yang itu seneng kita hum ing rusul kita kudu seneng rimporo utusani Allah lo seneng bukan cangkem lo cah tapi ati sampe ditoto wedok-wedok kaya apa sampe so seneng poro utusani Allah. Wele-wele dawe Kanjeng Nabi man ahabbani kana ma'i fil jannah sapa wong sing seneng karo aku temen wong iku bakal kumpul karo aku ana ing swarga Kanjeng Nabi sing ngendika sapa ne wong sing seneng karo aku temen wong iku bakal kumpul karo aku ana ing swarga. Nah seneng iku bukan cangkem jare toto sampe sampean seneng Kanjeng Nabi liwat maca selawat sapi turute wanu azimalan ngegungaken sapa kita annuhibbahum manu azimahum ngono ya wanu azima ngegungaken sapa kita hum ing rasul kita kudu ngegungaken para utusane Allah perasaan ati sampean mulyakno lho supaya ngegungno
sing praktek nopo mahalul qiyam. Mahalul qiyam iku riwayate Kanjeng Nabi diwaca, nabi-nabi katut diwaca sampean ngadeg sedaya. Ngadeg sampean iki lho diarani azimahum. Sapa sing ngadeg waktu riwayat lahir Kanjeng Nabi diwaca mesti besok bakal ditulungi Kanjeng Nabi mlebu swarga. Mugo iku bukti nyata mulyakno Kanjeng Nabi. Man ahabbani kana ma'i fil jannah sabiturute. Dadi ditani wedok-wedok nek ana acara seneng-seneng yo aja lali lho. Riwayat lahir Kanjeng Nabi diwaca terus sampean ngadeg sedaya. Ta aja dawa-dawa kaya Lamongan Kidul duwa sampean ndasku ngelu pedawan disingkat bae. Iku kangge apa cah sarana sampean cek besok ditulungi Kanjeng Nabi mlebu swarga nu azimahum. Wanak tak kita lan percaya sapa kita. Saman kudu percaya lho. Percaya apa annahum sak temene ail ambiya ar-rusul kena ya. Annahum sak temene rasul. Sak temene para utusane Allah ya nabine Gusti Allah ku umanaun. Pira-pira wong kang kena dipercaya. Maknane macam-macam unake dirubah ya kena. Para nabi-nabi iku kepercayaane Gusti Allah, sampean kudu percaya rem para nabi-nabi, para utusan khususnya Nabi Muhammad. Maksumuna kang den jaga kabeh para nabi-nabi dijaga Gusti Allah. Gak sampai mingkul di dunia sanggup kabeh dosa-dosa. Gak mungkin nabi-nabi kok ngelakoni dosa dijaga Gusti Allah. Sing nglakoni dosa ya kita sedaya lenggana nglakoni dosa. Lah kok ngono kak kopo cek ana gunane Gusti Allah nyepuro. Nek kita gak nglakoni dosa pengapurane Gusti Allah lak nganggur ya, muspro tanpa guna. Lah supaya cek ana gunane kita nglakoni dosa terunjuk sepuro. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, la ilaha illallah padha ae. Wal qaba'ih lan kelakuan-kelakuan Allah. Kita kampene nglakoni Allah macam-macam, ayo nang njaluk sepuro cek di sepuro Gusti Allah. Mingkul di dunuk wal qaba'ih qoblan nubuah sadurunge para nabi. Wa ba'dalan sause nubuah biyen ya iku ya qoblan nubuah. Sausé nabi diutus utus sak durunge nabi biyen ya ngono. Menong langkone dosa gelem njuk sepuro di sepuro. Senajan Kanjeng Nabi Muhammad durung diduno ring alam donya termasuk wong Jawa. Wong Jawa sak durunge paham Islam pulo Jawa. Lho, wong Jawa akeh biyen sing njuk sepuro bahasa Jawa. Wa min kulil amradil munafiroh lan songo sekabeh piro-piro penyakit-penyakit sekabeh piro-piro penyakit-penyakit al munafiroh nafar mana melayu ya makna murut apa ya masa melayu ono gak pantas mingkulil amro al munafiroh kang den sengiti napa ya kang den sengiti. Iku lantaran para utusan kita kabeh lho iso slamet teko penyakit-penyakit sing angel-angel liwat apa cah ya liwat donga paling mandi kanggo tolak penyakit Fatihah. Fatihah paling mandi kanggo tolak penyakit khususnya tolak corona. Kanggo tok amun ngobati penyakit termasuk tolak penyakit ayat kursi. Sekurang ja kurang sak jam. Al babu salis ta bab kang nomor 3. Iku ito atul insan li ulil amri waqtiramuhum dibuak pe yo. Alipe yo jek gak ngrepoti. To
to'atul insan iku ngabuktining para menungso. To'atul insan ngabuktine para menungso li ulil amri. Maring wong kang nguasani perkara-perkara. Wong kang nguasani perkara-perkara sapa para bupati, ya para menteri, para petinggi, waktira mumlan mulya ana ulil amri. Sampean kudu manut sapa sing menang pilihan dadi bupati nok desa sampean. Aja mentang-mentang sapa sing menang dadi presiden, piye maneh dimulyakno. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ya ayyuhalladzina, eling-eling wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina, wong-wong sing padha percaya marang Allah. Atiu podo manuto sira kabeh Allah ing Gusti Allah menungso ae podo manut ring perintahe Gusti Allah ya. Nemloro wa atiu lan manuto sira kabeh ar-rasul ing pira-pira utusane Allah. Ayo podo manut ring para utusane Gusti Allah. Nomor telu wa ulil amri minkum. Lan wong kang nguasani perkara, maksudnya pimpinan petinggi sampai presiden, ulil amri minkum setengah sing sira kabeh. Sopo sing saiki dadi presiden, dadi petinggi, dadi bupati ya kudu sampean turuti, masih sampean biyen gak milih. Tapi kalah ya kudu gak kena mentang-mentang nantang perkara. Itulah kasarane gampangane. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan apa ngendika cah? As-sam'u wa ta'atu haqqun 'alal mar'il muslim. Fima ahabba au kariha. As-sam'u ta ngrungokno marang iki nok kene ulil amri ya, ngrungokno marang ulil amri, bape ulil amri ya. Ngrungokno marang dawuh presiden. Ngrungokno dawuh petinggi, wato atulah manut marang ulil amri. Manut ring perintahe presiden, manut ring perintahe petinggi, perintahe camat, perintahe bupati. Iku hakun wajib, hakun makna wajib ya. Wajib alal muslimi yang ngata alal mar'i yang ngatasi menungso al muslimi kang Islam. Rungokno cah iku Kanjeng Nabi sing ngendika lho. Saman kabeh wong Islam ta. Wong Islam iku jare kan wajib manut. Ya. Wajib ngrungokno ringgone perintah-perintahe pimpinan-pimpinane sampean. Nek gak eker-ekeran gak karu-karuan. As-sam'u wa ta'atu iku ring ulil amri. Ngrungokno dawuhe pimpinan sampean, manut ring perintahe pimpinan sampean, pimpinan mulai petinggi sampai presiden, sampai menteri. Iku wajib kanggo sampean kabeh. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Ngene kudu apal sampean iki. Terusé fi ma ing dalem barang ahapa kang seneng sapa wong. Au kariha atau sengit sapa wong. Lho, cek sampean seneng utawa sampean gak seneng nek perintahe presiden, perintahe petinggi, perintahe bupati sampean kudu manut. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Ayo sing mentang-mentang iku ana aliran keras iku ana nek Lamongan pinggir tengah iku sapa biyen malah sing mimpin lah kok dadakan lulusan Pondok Sunan Jaja selamat mati. Nek gak mati kaya dadi perkara. Ono oh ono bae.
Umecine lulusan Pondok Sunan Data kono to langgare madrasah masjide. Lah kok dadakan mimpin aliran gak unjuk rasa gak karu-karuan. Saking nemene sampe Pondok Sunan Data sampe diunjuk rasa. Kok treke pirang-pirang jare ngrusoi ono bae. Aku sih apal wong-wonge. Ono sing wong kene ya ono, wong kono ya ono. Aja nek ngono cayo, nek gak setuju mbok yo matuk. Kek nopo sakniki? Kok pondok niku gara trek pirang-pirang ngerusak dalan, jare-jare ngerusak dalan. Nek gak oleh diliwati aja diliwati, diliwati mbok ne dhewe ngono ae. Aneh-aneh. Padahal trek pirang-pirang dudu wae pondok. Wae sapa? Wae Petro, wae pabrik semen. Lah kok wae pondok sing di unjuk rasa, dicegat cah gak oleh melaku sampai pirang-pirang dino. Sopo, ayo saya iling aku bucai. Lah kok datang bian aliyah sekolah nak Pondok Sunan Derajat menungso. Ayo, aku cerita gak dipindo di mana dur kok. Dur mulai ono lo aliran keras yo. Wei sekarang kau ketok kupingnya wei cek kapok yo. Ono wae dami bayi. Itulah gampangannya. Malam bimaksiatin malam yuk mar selagi ini ora den perintah no sopo wong selagi ini ora den perintah no wong bimaksiatin yang ngelakoni kesalahan ngelakoni maksiat masih petinggi cah ini ajak saman main judi ojo lo cah petinggi kok ajak saman ngombe toa ono wae apa ini pak camat ajak ngombe saman ngombe arak yo ojo. Aja dituruti senajan Pak Bupati sing merintahno. Nek iku mau kelakuan maksiat. Faida umiro bi maksiatin. Nalikane fala sam'a alaihi wa la ta'a. Faida amaro becayo ha kena iku. Faida amaro nalikane merintahno sapa? Kok gak enak, umiro kena amaro ya kena ini amaro ring pimpinan ini kono iku alal mar'i ya umiro ya faiza umiro nalikane den perintah no so mar'u bimaksiat yang ngelakoni kesalahan ini saman di perintah no pak lurah ngelakoni kesalahan saman di perintah no pak camat ngelakoni keelean bagaimana fala sam'a alaihi ora kena ngrungokno alai ing atase mar'u mau. Wis aja dirungokno, gak ngurus. Sama kok diperintahno. Lho, Pak polisi ngombe arak, oh gak ngurus ngono. Wala taatalan aja manut, gak kena manut. Senajan sing perintahno Pak polisi, Pak Inggi, Pak Camat, Pak Bupati ini diperintahno nglakoni elek, aja dituruti. Ini kalau sing wangel banget kanggo sampean kabeh sing dititeni iki ndi saja kok gak ana mari-mari mau gak ana titik-titik iki lha soleh sak pirang-pirang nah titik gak ana lho kene sampe rono ndelok titik gak petuk-petuk timbangane ndelok titik gak petuk-petuk nangku gak ana titik maneh titik sik engko sore wis leren ae gak apa-apa. Wes iki lho. Tahun baru gak ono prai-prainan. Wes mundak tambah gare nakal gak karuan. Wes tutup gak ono tahun baru prai, mundak gagal gak karu-karuan. Kaya apa nok pondok cek oleh ganjaran, mergo saiki nok dunyane lho cah. Gak karu-karuan ceri.